Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi mujaddidil a'wami aman ba'da amin alladhi iftataha bi afdali ashhuri syahrul muharram hadal am wajzala fihi al-fadla wal ata'a wal in'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah tunji qailaha min ahwali yaumil ziham. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Para ibu-ibu sahabat sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita sesarengan munggaaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten kenikmatan, rahmat, taufik, hidayahipun, kesempatan wonten ing sonten menika kita tesih dipun paringi kesehatan lahir, kesehatan batin, sehingga kita saged nindakaken salah satunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika thalabul ilmi. Inggih mugi-mugi sedaya menika mangke saged dados sarana anggenipun kita menika ndherekaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih mugi-mugi kita menika mangke dados penghuni surga ingkang sampun dipun janjikaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Samenika wulan apa, Bu? Wulan dereng Muharram. Nggih. Tapi nggih pun meh nggih to. Pramila kita nggih ancang-ancang wonten taun enggal Hijriah menika kita menika mengenang peristiwa-peristiwa zaman rumiyin wonten ing setunggalipun kitab ingkang dipun karang dening tiyang Mekah niki judulipun menika wau inggih menika wau Diwanul Mimbariyah inggih menika kangge para khatib wonten ing Masjidil Haram. Inggih menika sepisan menapa peristiwa ingkang sebagai kenangan dunia niki. Inggih menika wau Nabi Adam alaihi salam dipun tampi taubatipun saking Allah Subhanahu wa taala.
ketika masih di surga. Nabi Adam alaihissalam telah memakan buah larangan atau dikenal sebagai buah khuldi. Sinten kali sinten Ibu Hawa. Karena dianggap sebagai pelanggaran, maka Nabi Adam kalian Ibu Hawa niku tempate dipindah. Waune wonten surga tapi dipindah wonten ing donya. Sedaya menika sampun dirancang racik dening Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Tiang-tiang wonten ing donya niki mangke, nggih to. Niku mangke nggih badhe menduduki swarga, nggih to. Wong asline kok kono, Mbah Nabi Adam bisa ya ning kono. Uger sedaya taubatipun dipun tampi, Allah Subhanahu wa taala nampi taubatipun, termasuk kita kula napa malih niki sing sering ngomong niki kita dipun tampi taubatipun niku mangke nggih badhe menduduki napa sing jenenge swarga. Wonten ing surah Al-Mu'minun kang dipun sepakat kan qad aflahal mu'minuna alladzina fi salatihim khashi'un. Allah khashi'un alladzina hum ala sholawatihim yuhafidun. Allah. Nah, sedaya menika wau mangke tiang-tiang ingkang uger wonten ing donya menika purun taat dumateng Allah, taat dumateng Rasulullah. Niku mangke nggih menduduki swarga. Dipun perintah salat nggih nindakaken salat. Allahu akbar, Allahu akbar. Subuh-subuh nggih sing paling abot niku waktu tangi niku subuh napa duha napa tengah malam. Subuh yo angel, tengah malam apa maneh. Niki termasuk sing ngomong niki. Niki saksine niki. Nggih. Ya, wong sedaya menika nggih kawontenan nggih. Kula wingi niki rada masuk angin gara-gara pengin napa? Pengen tumbas pretalit wonten Panang. Neng Solo kono niku nggih bar subuh, sadurunge subuh ngantri nganti bengi sedina full nganti bengi. Ngantri ya Allah ya Karim. Coba Manang apa ya ngantri. Wah, ternyata ya padha wae. Ya Allah. Waetung niku kan dibuka 2 jalur. Waetung niku 1, 2, 3 nganti 15. Ya Allah ya Karim. Ning kono regane ora tambah murah, ning tambah larang pritalit niku. Kok larang apa sebabe? Tuku 3 liter kudune 30.000, tapi enteke 40.000, punjul 1.000. Sebabe entuk tambahan mie ayam ning tengah sawah. Kuwi marake tambahane kuwi. Ngantri nganti kesel. Ya Allah Karim. Pamila niki kula titip nek nang Juwiring lewat Manang apa ojek ngantri terus kok. Mendina kok ngantri. Kapan enten ibu-ibu sing sebelah kula. Ngantrine padha karo ngantri sembako gratis. Nggih lagi wancine. Nggih, sampun. Ternyata Nabi Allah Adam alaihi salam kalian Ibu Hawa niku dianggap melanggar peraturan Gusti Allah. Napa hukumanipun? Wonten kalih. Hukumanipun siji sedaya pakaianipun kakung putri. Niku Ibu Hawa kan putri. Mbah Nabi Adam kakung ilang pakaiane. Yo coba. Terus akhiripun piyambakipun dipindah wonten ing donya nggih taubat nggih menika wau Nabi Allah Adam alaihissalam zalamna anfusana
wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Uger tobat niku ditampi dening Allah Subhanahu wa taala benjang menika nggih badhe menduduki surganipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten malih pemukalingan ilahi las tulil firdausi ahla walal aqwa alan naril jahimi fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirul dzanbil azimi. Napa artosipun? Ilahi lastu, ya Allah pangeran kula gitu. Lastu mboten patut kula menika wau. Ilahi lastu lil firdaus. Nggih wonten ing swarga firdaus ora patut gitu. Nah aku kuwi dadi penghuni surga. Kula sing bendina ibadah niku nggih mboten patut napa malih wong sing ora tau ibadah. Terus lanjutannya wau napa? Tetapi tidak patut dikasihkan di neraka. Walal aqwa alan naril jahimi. Ning kula menika umpami panjenengan cemplung ke neraka, kula nggih mboten kiyat. Nggih. Wonten ayat lain nggih menika wau wa ma yu'adzibullahu wa anta fihim wa ma yu'adzibullahu wa hum yastaghfirun. Dadi Gusti Allah menika mboten badhe memberikan hukuman pidana jaza balesan dumateng kawulanipun amargi menapa sepisan inggih menika tesih wonten tiyang-tiyang ingkang bangun malam tahajud panjenengan kula niki sing ora tau tahajud mung nunut karo wong sing do cedhak karo Gusti Allah. Tiang-tiang ingkang cedhak karo Gusti Allah niku wau selalu berdoa, Allahumma ghfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Supados kita menika pikantuk berkahipun para nabi rasul. Kita menika wau dicoba adem kadang-kadang wis males, termasuk sing ngomong niki. Para nabi rasul niku cobaane luwih gedhe. Napa antawisipun para nabi rasul inggih menika ancamanipun dibunuh, dipateni. Mboten namung dilarang berdakwah tapi diancam dibunuh. Wonten sejarahipun Rasul Muhammad SAW pernah badhe dibunuh karo sing jenenge Suraqah. Nah, Suraqah membawa pedang pisan. Ketemu kalian Nabi Muhammad. Akhirnya pun apa? Muhammad, terus Nabi. Saiki pedangnya neng nggon tanganku. Kowe arep tak pedang, arep tak bunuh. Kowe arep njaluk tulung karo sapa? Akhirnya pun Rasulullah namung Allah. Akhirnya apa? Suraqah pedange digelok kelotak. Akhirnya langsung dijikuk kalau
Rasulullah. Ganti pedange Rasulullah ingkang mbeta. Hei Suraka, pedhang iki saiki ning tanganku. Saiki nek aku mateni sliramu, mateni kowe, sapa sing kowe arepe njaluk tulung. Akhire Rasulullah langsung klemprek. Kula iman kalih panjenengan Rasulullah, lemes kabeh. Nggih. Kados ngaten menika segala sesuatu napa kemawon niku terserah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala hanggae sifat absolut memaksa sinten mawon ingkang badhe menghalang-halangi nek mboten karena ridhone Allah Subhanahu wa taala mboten saged sejarah membuktikan gitu. Sejarah membuktikan para pendiri bangsa kita Indonesia sinten pelopore Kyai Haji Hasyim Asy'ari memerintahkan semua santrinya dadi rumiyin niku dereng merdeka nggih to pondok pesantren niku sampun wonten ora mung saiki ae critane santri niku sadurunge merdeka pondok pesantren niku sampun wonten sinten ingkang mendirikan termasuk Kyai Haji Hasyim Asy'ari nalika dijajah kalih Walanda napa menika wau istilahipun ada napa menika perintah jihad napa perintah jihad kados pundi jihad itu supaya Indonesia niku dadi negara sing makmur, negara sing tentrem, negara ingkang bertauhid. Nggih menika antawisipun harus melepaskan diri saking cengkeramanipun Walanda. Perjuangannya ya luar biasa zaman semanten awake dhewe kare nemu penake. Nah, nggih to? Penak napa penak niki? Ngaji ngantuk asal mboten ora penak terus kok bagiane padha mboten kalih sing crita ngeten iki padha alhamdulillah niki mangke kula pinanggih ibu-ibu niki nganti ping 3 niki mengke wau ngene Masjid Amanah sinten bawa teng Amanah enten nah iki mangke teng mriki mangke dalu teng kene wangsa Bandi. Teng mriki mangke napa sing dibungkus wau? Ketan ta? Ketan apa sekul? Kula panjenengan dereng ngincipi kula pun. Ora rahasia iki. Apa kuwi tumben ana bungkusan ketan? Coba tak incipane engko nek klenger mabuk aku dhisik. Tapi alhamdulillah mboten mabuk gitu. Nggih. Nah jenengan dari Jakarta kangge oleh-oleh putune. Cocok niku. Nah, alhamdulillah. Mangke tengene wong Sobandi nggih dahar malih. Alhamdulillah. Niki menjelang bulan Muharram sinten-sinten sing biasane ngaos tenggene Ustaz Ali, fa insyaallah Ustaz Ali bancaan duit. Nggih napa nggih? Setiap tahun. Wulan Asyura. Tanggalnya pinten? Sedoso, tanggal sedoso. Mboten tanggale. Sedoso nggih? Niku mangke ingkang menika monggo. Yatim-yatim sinten enggak ada yatim. Rafli yatim saiki pisan. Wis saiki dewasa wis ana. Saiki wis mulai duit to. Kok kelingan ya. Niki ibuke niki. Ibuke mbok nang ndi mbok menghilang. Nah niku kali kula tukokne sepeda niku sepeda enten sepeda pancal niku gitu. Nah niku entuk duit dienggo tuku apa jere? Tamiya. Oh, ya wis ya ora apa-apa, jenenge bocah cilik. Sakniki wis gedhe-gedhe iso nyambut gawe nggih. Enten mle si jenenge enten Ibuke Ragil iki. Oh, Pak Ragil teng pundi niku? Teng Sulawesi. Demben pinanggih nggih. Alhamdulillah kurang
tahun. Alhamdulillah wis padha nyambut gawe, iso mbantu orang tuanya. Alhamdulillah. Untung ibune Rafli putrane mung siji. Ya ta, nek siji saulan ibuke dijatah 1 yuta. Upama anake 5, ya 5 yuta. Nek Bu Supri putrane 2, ta. Bu Supri dijatah 5 yuta saulan, putrane 2 10 yuta. Alhamdulillah. Penak duwe anak siji apa duwe anak 5? 5 karo 10 penak 10 napa 10? Alhamdulillah. Walah Pak sing ngeden kuwi lho Pak, sing abot. Tapi sedaya menika pancen sampun dikersakne dening Allah Subhanahu wa taala. Anak niku nek pun diparingi ora iso ditolak, walaupun kabeh ya jual gitu. Tapi yen pancen Allah Subhanahu wa taala mboten ngersake, dereng ngersake niku nganti entek umur putrane ya mung siji mawon. Sedaya niku nggih sampun kersane Allah Subhanahu wa taala. Pramila kita nggih tetep ndedonga kemawon. Sing penting kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala siji dipun paringi kesehatan lahir batin, digunakake dimanfaatake semaksimal mungkin. Jangan sampai ada 1 detik pun tidak ada hubungannya kalian Allah Subhanahu wa taala. Saniki panjenengan gitu. Niki jenengan rawuh teng mriki. Kali kira teng dalem piyambak. Niku fa insyaallah nggih panjenengan pikantuk ganjaran wonten ing mriki. Jenengan tindak 1 langkah sudah diberikan pahala-pahala ngantos wonten ing mriki. Dipun paringi setara kalian tiang jihad fi sabilillah kanggo murid-murid nggih ta agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek mboten enten pengajian niki, masjid iki kan ya dikancing. Wong arane pengajian, apa dibuka sapa arep ngaji. Kula crita teng mriki sebabe enten panjenengan. Nek mboten enten sedaya niki kula kok yutupan dhewe jenenge Pak Latif rada miring. Ha itu. Lha ora nek ceroke usah cerita dhewe kok. Niki jenenge ngurip-ngurip agamane Gusti Allah. Termasuk panjenengan iki gitu. Dilalah nggih mugi-mugi mboten terjadi umpama teng dalan yang rada mabuk teler jenengan ketabrak gitu. Arepun jenengan innalillahi termasuk dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala inggih menika setara dengan orang jihad fi sabilillah gitu. Napa meneh sakniki situasi kondisine rada luar biasa. Nggih mboten dibarengi kalian sabar, nrimo, sering nang pengajian gitu. Atine ben tambah tentrem, tambah ayem, sing demo ben demo, gitu. Sing duwe sepeda motor tuku pritalit ya monggo, sing nggo pritamak ya monggo, ora duwe bensin ya mlaku ya monggo, direwangi sabar nggih. As-sabrul jamil. Sabar niku indah, gitu. Enten wonten ning Majalis Saniyah. Gitu. Kitab Majalis Saniyah. Niku tiyang niku nek nen saged mengerem apa yang akan terjadi nalikane nesu, gitu. Wong nesu ngadeg padha ngadeg. Sing bener niku lungguh. Wis lungguh kabeh gitu kan nesune wis beda. Lah kok lingguh wong loro arep padu linggih kok jarep padu maneh turu gitu. Lah wis turu kok arep padu meneh jenenge nglindur ora turu. Niki lho konsepipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kedah
wonten ingkang ngalah. Nek ora ngalah bubrah. Nggih apa nggih? Nah, niki enten saksine. Lek kula mboten ngalah, kula niki nyanyanyanyanyany. Kula meneng mawon. Nggih. Rasulullah kan nggih ngoten. Rasulullah niku nggih pernah ya jenenge wong keluarga Nabi Rasul ya padha wae. Rasulullah langsung teng mihrab. Nek teng mihrab ngeten iki. Nyuwun Gusti Allah, nyuwun perlindungan, nyuwun petunjuk, nggih ta. Para nabi, nggih ta, Nabi Ayub, enten boten istrinya Nabi Ayub yang meninggalkan Nabi Ayub. Enten boten? Nabi Ayub gerah lara pinten puluh tahun. Ada sebagian mufasir 12 atau 15 atau itulah. Yang jelas lama sekali. Orang duwe rasa napa menika wau Rasulullah memang menika wau saking Allah Subhanahu wa taala. Uger dipun tiak tampi kalian napa nggih sabar. Fa insyaallah nggrokne nggih ta. Napa dosa-dosanipun. Berarti nek wong diparingi lara ya alhamdulillah. Sing penting larane ya ora banget. Masuk angin dikeroki. Niku wau alhamdulillah saged mari. Lah niki dhewe iki krana kae lembaran siji 100 juta. Terus kali benggole sakmene. Sing dienggo ngeroki benggole ra duwite. Nggih alhamdulillah sedaya menika wau nggih pancen tiyang menika wau kebiasaane kerokan walaupun diobati ora dikerol ora marem ora mari. Enten sing gathok kerok niki. Enten. Alah lah ya padha wae. Niki nggih. Sinten le? Raja Fir'aun. Raja Fir'aun menika wau garwane sinten asmane sinten? Siti Asiyah ora Aisyah. Asiyah. Siti Asiyah menika wau duwe bojo dilalah bojone beda agamane keyakinane beda. Tapi sudah menika sampun kadaripun Allah Subhanahu wa taala sing iso nglilihke iso menundukkan hatine Raja Fir'aun sing luar biasa wibawane tentara sak dunia ora enek sing nandingi gitu. Akhirnya apa? Takluk tunduk karo garwane gitu. Ya. Waktu zaman Raja Fir'aun ana wong lair, bayi lair kok lanang mesti dipateni. Lah niku wau yen Allah Subhanahu wa taala badhe memunculkan generasi lanang nggih asane Allah Subhanahu wa taala. Nggih enten nggih menika wau bayi nggih to iki engko nek tak openi nganti krungu didengar karo Raja Fir'aun mesti dipateni. Saiki piye? Tak kelekne kali wae. Ya ta, diadahi kotak. Musa niku lho. Ta, Musa kotak tapi dikalekne. Tapi yo sing jenenge ibu, nggih ta, jenengan enggak ada putra. Walaupun to dikalekne yo diinjan-injen kayak tekan ngendi yo. Kayak tekan ngendi yo. Wah, wis bener. Wah lah, kok temang saya ngene Raja Fir'aun lah, kowe selamat apa ora? Lah kan ngoten ta. Tapi dilalah ditemu karo keluargane Fir'aun. Nggih ta? Raja Fir'aun. Akhirnya apa? Diopeni. Wah, lha iki lanang lha kok piye? Ta. Akhiripun niku sing nakloke garwane Asia. Mas Fir'aun iki bakale to mungkin dadi cikal bakale penggantine panjenengan. Nah, terus akhir dirayu kaya ngono ku ya lilih lho Fir'aun. Iki lanang bocah ganteng kaya sing crita iki ganteng. Lah, terus akhir apa? Diopeni tenan. Akhire wekdal semanten bocah niku nangis wae.
goleke wong sing tukang nyusoni ora enek sing cocok. Lah enten sing usul, mbok menawi teng mriku nggih enten enten. Ya coba. Akhire dilalah niku cocok. Cocok ya wis, ngono wis pira bayar pira tak bayari. Sak keluargane barang. Akhire ketemu karo ibune asline. Wah, niku lak Gusti Allah niku. Nek Gusti Allah mboten nggadah skenario kados ngaten menika, wis genah mati no. Tapi sejarah panjang sak sapunipun si Musa niku pun nate rodok gedhe ngoten. Rodok gedhe niku ganduli jenggote Raja Firaun. Lha jenggote adu apa? Digandoli no arek kan yo nesu to. Firaun niku ya bocah nakal kaya ngene. Ya ora to Mas, jenenge bocah cilik. Coba bocah cilik kok ana iki susu, kene mawa. Dipilih apa? Mawa sing dipilih ora kok susune. Mular Musa niku celat napa lidahe. Pramila wonten ing mriku dakwahnya Musa niku Harun niku masih diajak berdakwah sebabnya napa enten sing mendampingi fasahae lesane luwih sae kaliyan Raja Firaun. Niki sedaya menika wau nggih sejarah ya. Tapi wonten sejarah ingkang kalau kita sampaikan di sini kok ibu-ibu kabeh. Ini aja mau liya. Suatu saat gitu, Musa niku durung dadi nabi. Niku lak wong jaman biyen. Sing jenenge adus niku ya wis telanjang bulat, nyegur ning kali, lanang wedok bareng. Lah Musa niku ora gelem. Ora gelem sebabe napa? Pekewo. Nek kula barang ya pekewo. Nek jaman cilik nggih mboten. Nggih to. Terus kemutan gendong-gendongan barang. Wong cah cilik ning kali. Ngoten niku pun biasa. Lah kala mben niku kan nembe mawon to. Kula teng Bali niku tahun pinten niku? 978 gitu. 97 98 teng Bali niku. Kula kan nyopir mobil bengi-bengi. Biasa wong ning Bali kan ya ora ngerti aku niku. Apa YouTube iki. Niku antara lanang karo wadon niku ora ana bedane. Akhirnya kalau nyetir ngoten niku lampune padang, malah tak padangke. Wo, ketok gandul-gandul wae. Wah. Tapi kalau mboten mandeg wong bablas mawon nggih. Lah sedaya menika wau rumiyin pernah dialami si jeneng Nabi Musa. Lah suatu saat sejarah membuktikan Nabi Musa pas adus nggih to. Menika wau napa? Watune sing dienggo nyelehke pakaiane mblandang mabur dienggo angin. Lah Nabi Musa bingung no. Lho akhirnya kan melayu. Ya melayu mulane mau kewer-kewer to. Rahasia dari sejarah ini dulu wong-wong sing urung percaya menduga Nabi Isa kuwi lara gondok ing ngisor. Tapi ternyata bar enek peristiwa kuwi ora kenyataannya memang ora lara. Lho, nah apik ngono. Apik ora apa-apa kuwi. Wah. Niki kados ngaten menika dipun abadikan dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Terus sajengipun dawa sejarah niku. Anten mulai Nabi Musa niku wau nggih to, kekuatane lebih kuat daripada 5 orang yang kuat-kuat. Suatu saat nggih to, nah enten piyayi tiyang ingkang ngantri golek banyu. Siji nggo mandi, loro kangge masak, sing tiga kanggo ngombeni ternake wedhuse jaman semanten. Nah gitu ngantri. Enten wong wadon loro ngantri. Gitu. Lah ketemu kali Musa. Musa dereng nabi. Dik, kok ora melu ngantri kono kapan entuke banyu? Walah Mas, kula niku piyayu putri nggih pekewo ajeng suk-sukan kalian mriko nika.
Kula keri-kerian mawon lho, kapan entuke wis jam sakmene. Akhire napa? Cerita panjang teng mriku. Nah, iki mbiyen mriki niki enten sumber tapi diangkat tiyang gangsal mboten saged nggeser watune niku ketutupan. Akhire ndi goleki kalih Musa. Bar digoleki ketemu mriki niki lho. Geser karo si Musa. Akhire digeser banyune metu gedhe. Lah wong wadon loro mau wis entuk banyu gawa mule. Akhir napa? Wong wadon loro nyuwun dumateng Musa, "Mas, kula mangterke wangsul sebab kula nggih ajre perjalanane nggih tebih niki pun sonten meh jam pira? Jam 5." Gitu. Akhire diterke. Terke yang jenenge Musa sebagai orang yang dicalonkan sebagai nabi, gitu. Sing putri ku mau, cah loro ku mau. Akhire apa? Dastere niku ditapak angin. Angin akhire menyilak. Lah niki sing jenenge Musa niku ngeterne ning mburi, ora pati silau ya to. Kowe sak wae tak seneng ngarep. Nggih. Nang ngarep engko abanono kanan kiri 100 meter ke kanan, 100 meter ke kiri. Google Map-e ngoten. Nah, Google Map-e Yayi Putri niku wau akhire saestu sampai rawuh dengene bapake alhamdulillah sebagai seorang nabi Nabi Syuaib akhire wadon loro kuwi mau akhire dinikahke karo sing jenenge Musa. Sejarah kan ngoten. Satu di antara dua putrinya badhe dinikahke kalian Nabi Musa. Wah panjang sangat. Gandeng pun telas gitu. Pun monggo naik kerangan punya Nabi Samudra Pasami bijang dipun lajengaken saeng kula cekap semanten monggo kita akhiri saking kula Allahumma ghfir lana dzunubana khotoyana kullaha wa dzunuba abaina wa dzunuba ummatina wa dzunuba jamil ustadina wa dzunuba jamil muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al fatih lima ughliq khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wa hadha siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbi ghfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ghfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ghfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairil Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya memulangkan kasihan Bapak Ustaz, semoga ilmunya bisa bermanfaat untuk kita semua. Mohon mengatur kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhan